I'll find a way to block it. I go la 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 la. Jaluk ae. Ayo mat. Yo jajane kok. Cinta lho. Udah kuwi. Yo aja enak. Walah, yo wis lakno. Pak, Siapa le? kae jajan olah. Sopo kok cedel meniki sopo? Kae. Dia wis rasa nangis. Wis salat. Udah. Ya wis wudu sik engko tak wae dhuwit gitu tuku Iya. jajan. Wis salat sik. Ya. Walah, halah. Kerja urung mari. Malah anake njaluk dhuwit. Ya Allah, ya Allah. Kerjane semek ngene bapak ora dingerteni. Halah. Lek ora dituruti engko malah nesu-nesu. Malah omong ibuke malah aku seneni wis. Dibanding diseneni tak wae pisan. Pak, wis wudu aku. Wes, yo ngono bagus dadi anak sing manut. Wes, apa sampean apa wis salat? Oh iya. Urung Bisa to, toh? ki salat sik. Sarunge nang ndi? Sarunge nang jero, salat pisan. Yo wis tak salat sik. Heeh, salat pisan. Alhamdulillah. Ini Pak, duitnya. Heh? Aku salat endi Wis duitnya? salat yo ngono dadi anake sing penak dipenging, penak dikongkon. Endi duitnya? Piro? 2000 yo. Iya. Hah. Oh, gitu kok sik. Gitu Mas jajan. Jajan apa? Jajan nang main Mbak Sri. Mbak Sri. Ya. Wes ya tak gitu Engko Mbak. sik. Engko 2000. Nggih tumbas jajan 500 ae, engko 1500 e dibalekne nang Bapak. Nggih. Nggih. Wes Ya, ya. wes ya. Nggih. Bocah. Njaluk dhuwit. Langgan, Pak. Ya, ayo, Sat.